kanthi dadakan. Mboten perlu kuatos bab biaya mergi cekap panjenengan. Iyo Petro. Utawi sinuwun Darawati semanten ugi bilih mboten wonten alangan. Wedal menika sepados ngombyongi mbiyantu kersanipun Kyai Semar sareng-sareng kalian poro kadang-kadang paduka Ndoro Kulo sinuwun ngamarta nuwun poro kadang mitulawuju. Aku nggih. Lunga temenika sampun ngantos dipun anggep kula menika ponakawan kok rada ngenyek karo ratu. Wong matur kok ana kene. Kula dereken kundur wonten Darawati kula nyindherek. Kados pundi Koko Prabu? Petro, Lur. Gandeng nyanyi wis pasrah karo aku. Dina iki aku perwartakon ingkang dadi karepe Kaki Semar Badranaya. Sing bakal dibangun kayangan ngendi? Kula mboten mangertos. Yen Petruk durung mangerti, tembung isi ning kayangan kuwi ora ana liya kejaba ingkang kagungan panguwasa para dewa. Nggih. Malah metu iki bapakmu elekno. Aja nganti mbacutake karepe. Nggih. Aku ora bakal biantu karepe Kaki Semar. Wong para kadang mitra rujung amarta kabeh tak kukui ora bakal tegak ana karang kaburutan awet kersane Kaki Semar kleru tumrap penemuku. Lho yen panjenengan penyen pun Ndoro Kresna mboten kersa ora wonten karang kaburutan kula niku ora jiat sampean. Namung kula menika dipun weling nek bendaramu Nata Darawati rawuh ana ngamarta aturan sisan. Yen ngerso dini urane waton Pandhawa genep limo perkaya penyanyi buatan ngerso rawuh buatan dadas menopo neng niat lo menikon nyiwun keterangan saking kisimu Nata Ngamarta. Yayi Prabu ora bisa paling keterangan, sing bakal paling keterangan aku pesteno. Yen Yayi Prabu tak kukui ora bakal tak lilani tedak ono negoro ono pertopo padukuan karena kabutan jalanan negoro ngamarto ketinggal Yayi Prabu pun terangkan ringan poro kawulani mung bakal nuruti karti Kaki Semar Bodrono. Yen penjeningan ingin paling keterangan kalian kulo nyuwun pangapunten kepeksa mboten kulo tampi jalanan kulo menika sowan wonten negari ngamarto mboten sowan teng Darawati. Yen kula menika teng Darawati menika paring keterangan panjenengan ngatem menika sampun kula tampi jer panjenengan ing kula sowani gadhe menika wonten ngamarta. Menika kepeksa sinuwun ngamarta yen kula suwun sedhanipun kagem boten kita namung sekelimah gandeng namung ngriki kalian ngriku. Yen panjenengan paring keterangan yen nyuwun pangapunten kepeksa kula mirengaken kuping kula tengen mbrobos metu kuping kiwa. Aku iki sapa? Sampeyan iku sinuwun Darawati sing ngomong nek Kang Sura sapa? Kenang apa kok dadi wangsulan karo aku? Kula niki ora kok wangsulan iku mboten beneri panjenengan ngaten menika. Panjenengan menika saking Darawati tekan ngamarta mertamu, kula saking kapadukuan karang kabulutan tekan ngriki nggih dayo. Tobi pegale prak ra umum, dayo kok balike dayo. Wong tuwa ya. Age iki aku dadi kresna diwarani karo Petro. Kowe ning gedhi bal 27 ponakawan kok dadi nengake kaki monggo wani karo ratu ha. Nah iki. Iki ana tembung setitik sing rada nyelekit iki. Aku njur gedhi bal barang di ngendikake bab kula dadi gedhi bal gelem sing lakone dipun ta sampeyan. Panjenengan ratu angge monggo jumeneng ratu panjenengan kula wiyagung ning panjenengan kula trima dosi saurunge aku dadi ratu kuwi mau mali kepiye sing junjung aku dadi ratu sapa ngaten dipadosi nek wis aku dadi ratu kudu tresno karo sing junjung mongko panjenengan kula dadi ratu sing junjung kaya kula barang iki. Lah isine panjenengan kudu ya tresno kalian kula awet panjenengan kula dadekke ratune tak aturi ngayomi kaya kula barang niki. Ampun gusa-gusi ngoten niku. Wonten rembug dirembug. Wonten nalar dinalar. Wonten pangan dipangan.
Ning mboten lajeng cara model panjenengan bedak-bedake ngatasing kawula karo Gusti anjuk njing napa lajeng kumpul kawula karo Gusti nek ming au 17 gedhi balala aja meneh 17 mbok 30 gelem mawon jak pancen bau model-model lelakon kok ngono kok disprene mangke toko Pak Prabu apa Dimas menika mangke upami kelantur-lantur kula piyambak mboten sekita ra sing manah prayogi Petruk kula ati paring pengendika supados ngentosi wonten pagelaran jati mangke mindak saya dangu saya gladrah awit wonten tembung klintak-klintu kaliyan Koko Prabu Durwati Petruk lur dina iki putusane ingsun durung bisa paring keterangan bab ingsun tedak onong karang kabulkan lan orane ndri mula prayogane jeneng sira metu njaba ngentenana onong pagelaran aja pati-pati jeneng sira lunga yen durung bisa nampa keterangan sangka ingsun sumrambahe para kadang ngamarta narak ngaten yen ngaten kula nyuwun pamit medal jawi ngemban dawuh iya Petruk kula suwun sampun ngantos dangu-dangu. Ora Petruk. Dur kembar sekitak ilenggah, kula nyuwun pamit. Iya Petruk, iya Petruk. Dur Sanuka, kula nyuwun pamit. Iya Petruk. Dur Sena, nyuwun pamit. Iya Petruk, sing ati-ati. Penake 6. Nggih. Kang Sumen endi? Muka-muka bisa nopo keterangan yang lebih cetol dan bisa cocok matok kalau kesan itu yang biaya di semar menika Nyai Prabu istanipun tesengginaken dhateng ing neraka menapa mboten. Kados pundi Koko Prabu? Isinipun Kakang Semar badhe bangun kayangan menika terang yen badhe bangun kayangan Suralaya. Ingkang mongko menika mangke upaminipun Kakang Semar kelajeng bangun kayangan Suralaya tentu badhe kelintang-kelintu kalian para dewa. Mira para kadang lunga marto dengan kepalakan wonten karang kabulutan terang yen badhe kangge beteng yen wonten perkewet mengsah kalian dewa kula mboten lila sanget dening panjen kali sampun ayo biari kersanipun Kakang Semar wis pun ingkang raka nyuwun pamit mboten badhe bantu para kadang yen mekaten kersanipun Koko Prabu kula sumanggaaken malah sagedipun sampun ngantos wonten kedadosan antawisipun Kakang Semar badhe mulyakaken kayangan Suralaya. Yai sampun pitados kalian kula. Iya sampun Koko Prabu. Danapa kula Koko Prabu? Ayo nyuwun pamit metu jebo. Ngestokaken dawuh. Nyuwun pamit dalem Koko Prabu. Iya Dimas Arjuna sing ati-ati sentyaki perdandanan derek pun Kakang Sutiko Koko Prabu. Thank you.
apa dimaksud Dewa? Miturut saking pemanggih kula, Bapak Prabu Bathara Kresna menika dereng kantenan yen leres. Kaki Semar Badranaya dereng kantenan yen lepat. Lah kok Dimas bisa matur kaya mengkono? Senajan to Petruk menika dereng terang aturipun nanging wonten patuladan wujudipun pusaka ketiga. Jamus Kalimasada tumbak kolang song-song tunggul nogo ini sampun dipun tanjekaken kalian Petruk menika wau. Iyo awet tembung kayangan menika werni-werni kayangan kalenggaripun Dewa pedikuan karang kabulutan wis bataken kayangan iki kenging dalaran Semar menika iki kalebet Dewa langkung sepuh Semar tribang Bathara Guru. Iyo Dimas lajeng rawasipun Semar meniku iki dipusbataken kayangan. Lah ingkang kula kuwatosi menika mangke badhe mulyaken kayangan tumrap rawasipun para kadang Pandhawa saking krenteking manahipun kaki Semar saged andhari tata rayuning praja menapa boten anteges para kadang kapitunan. Jalaran wonten tuladha pusaka tiga sampun dipun terangaken kalian Petro. Kowe kok ora omong mau-mau. Kula ajri kalian Koko Prabu, Kang Mas. Banjur saiki amrih bisa niti marang bener lupute kaki Semar. Koko Prabu, kula diaraken manjing wonten kedaton. Merpeki pesareanipun para pusaka. Yen pancen Koko Prabu suwin ingkang rai sakadang menika mangke manekung wonten ngajenganing gedung pusaka. Jamus Kalimasada tumbak para wlang pin song-song tunggul naga mboten jengkar. Gambaraken yang Semar lepat Koko Prabu leres. Iya. Nang yen nampi panekungipun para kadang menika ampun pusaka tetiga jengkar saking papan pesaranipun. Menika terang yang Koko Prabu Bathara Kresna ingkang lepat, Semar ingkang leres. Yen mengkono pun kakang manut Dimas opo lah kok untung Sedewa melu sowan upama ora-ora dadi putek onong nalar. Wah iki aja tok anggap bocah nom senajan bayi wingi sore ngelmune ngungkuli awake dhewe. Yen janipun tumrap kasempatan kula menika dereng sepinten Kang Mas. Dalaran kula menika dereng nate gegulang raos. Kang Mas prisa piyambak pendhita pundi sampun nate kula caketi dereng nate. Kula kinten tumrap pangulang raos menika langkung utami Kang Mas Werkudara ae sak ora-orane gandeng murite Durna menika adat iki sampun. Wis lekas ngenyek. Adat iki sampun menika tok wonten buktinipun. Bukti apane? Yen prayoga kaya mengkono Dimas ayo tata-tata manjing kedaton kula dherekaken ya mbarep kakang. Purna sabdaning nata sabdo pandhita ratu sabdo panguta pandhita temen ratu sengaran yen pandhita ngendika tan kena wali-wali yen ratu ngendika rata yang sak negari ing riku jelek sangka palenggan tindak manengen kadherekaken para kadang ginarbek para abdi budaya kalamuntinan sangka mandra binayang bayang pindha dewa kairing widodara widodari. Thank you.
maning nata Perputi Pawalaksana Kuring kang Pawalaksana mangkono aku nyenyong paring dono anggap ganjar saben dino kuring kang Perputi tetepi pangan Dimas Setiwo kulun wonten paring dawuh sakwise manjing Gatuloyo nyaketi marang papan pesareaning para pusaka banjur tarane kepiye bisa mangerti marang lair batine Kaki Semar Badralaya. Kula suwun sedaya para kadang kula aturi manekung kaliyan Jawata ngagem kapitadosanipun piyambak-piyambak. Yen panten Jawata marangaken menika mangke pusaka saged kenging kinarya tuladha. Lepat lan lersipun Kaki Semar Badralaya. Seno opo barbakan. Ayo padha bebarengan nekung marang Dewa kang andumpur. Muga-muga bisa mangerti marang bener lupute Kaki Semar yen pusaka kersa jengkar Semar bener. Nah yen pusaka iki mengko ora lunga-lunga terang yen Semar luput. Panyokro bawane Koko Prabu Betoro Kresno terang yen Semar bakal ngeraman Suraloyo. Aku ningali manut marang bardakan. Nalindro kang amise sotra ingkang andono topo ingkang nulir minul yaning bawono tan yiteko mangkono putapopor kadang mitra warjo maneges marang kepaling Jawata amri bisa mangerti marang lair lan batine Kaki Semar Badralaya. Panik pro sesarengan mandeng putai gunung Tursina. Angin ngacil marang ciptaning rasa mala wusana Jawata anak seni. Yen sedatine Kaki Semar Badralaya angersaken sumedya. Angudi marang tata rayuning praja. Ambangun kayanganing para kadang Pandhawa. Sawunya para kadang samya nekung marang Jawata. Gumregah padha saknalika pusaka tri perkara ingkang musna sangka ing papan pagedungan cumorot wonten ngakoso nuju ing karang kabulutan. Thank you.
Indra kang amise satra ingkang ngatutomo. Mangengetono panuk semaning dewa. Mas Werkudur kumbar kakang Wusana pusaka banjur uncat sangka ing papan pesareane iki mengko gek padha tindak ana ngendi pusaka ngamarta Dimas takono karo ragil kepiye sediwa miturut saking pemanggih kula pusaka menika badhe manjing wonten Karang Kaburutan. Gambaraken yen pancen kaki Semar menika leres sukajan to bangun kayangan badhe ngudi mulyaning raosipun para kadang pulung anarta yen Koko Prabu mboten ramu badhe kapitunan ingkang langkung ageng. Bocah kok semono penemune. Mulane aku percaya senajan tonom setiwo panten ngelmune rada lumayan. Iyo Dimas, mulane kowe karo aku ayo padha toto-toto. Sesuk malam Jumat kliwon beguru karo setiwo. Kula menika mboten kepingin dipun gulur. Namung badhe mangertos bukti nyatanipun kados pundi kaki Semar Bodolon. Banjur seko wawasane Dimas apa pun kakang kudu tedhak marang Karang Kaburutan menawi daratur kula Koko Prabu kedah rawuh. Lak Dimas Janaka kepiye perkawis Kamas Janaka yang pancen nenget temtonipun nututi Koko Prabu. Dene Kamas Janaka menika mangke mboten nenget purwa dursinanipun jer menika sampun dipun kersakaken Kamas sampun kajengipun. Malah kula suwun Koko Prabu mboten perlu pamit kalian kadang kula Koko Prabu Ndorowati. Kula aturi miyos pengkeran kemawon. Perkawis ingkang rani kepalang badhe medal jawi perlu paring kuninga dhateng para putra-putra. Seno apa? Sakwise pamit marang Mbak Ayu Mayu toto-toto tegak onong Karang Kaburutan. Mutu pungkuran wae Dimas Pak Jeragi ayo nakulo bebarengan monggo Koko Prabu kulo Jeragi. Thank you.
mangrup mining cakraniro cakraniro. Kumitirane ngasto ane ngasto. Wikraman yurosa gunung pitung gunung ngengetono risang Wisnu Bathara ingkang nyadung dawuh Wa Prabu ingkang putra Pringgondani ingkang putra njangkar bumi nyadung dawuh Arjuna kula koko Prabu putramu Gatotkaca Antarja padha nyadung dawuh mugi koko Prabu kersa paring keterangan ingkang langkung tepa nggih Gatotkaca Antarja kula sadurunge ana pasuwanan pepundenmu Yai Samyaji ngrembug anggone mulyake pertanden Giri Sarangan. Dimulyake esuk sore rusak, dimulyake sore esuk rusak. Sabareng tak teliti nggih sak nyatane jebul ingkang bisa murwani kerusakan iku mau. Kakang Semar Badranaya ora tau sebo caos. Kiwe bakal ditimbali marang pamanmu di Masanoko. Wusono Petruk sowan, ingin isine kono Petruk bakal boyong poro pepundenmu ngamarto dalaran. Kaki Semar bakal bangun kayangan. Orang ngerti jebul pikir Kaki Semar bakal bangun kayangan Suroloyo. Ngerebut marang panguasane Bathara Guru. Senajanto Kaki Semar iku kadangi Bathara Guru rakwing nanging wektu iki gandeng dhewe iku titamerta padha seko karepa aja ngucap prasane marang panguasaning dewa para pepundhenmu ngamarta yen tekan ana parang kabutan wurung ora wurung minangka kanggo aling-aling lan kanggo kekuatan karepe Kaki Semar sak bangsa-bangsa dewa ora ngideni. Wusono Petruk tak paling keterangan ingkang werna-werna malah dheweke wani karo aku. Bila denger sotan kali Wa Prabu dino iki Gatotkaca Antarja sentaki aja wedi kangelan. Petruk temonono gelem ora gelem konon bali. Yen pancen manut Petruk syukur bejo sing ora manut Petruk cilik gawe loro gedhe lebokno pakunjaran. Ya iku pengajaran ing pono kawan ingkang wani marang Dewa wani karo bendoro. Nyuwun pangestunipun Kanjeng Wa Prabu, nyuwun pangestunipun Wa Prabu, senajan ingkang layun pangestu Koko Prabu. Sing padha ngati-ati. Kowe ndang mangkat togat Gatotkaca Tri, yen pancen ana muga-mugane mengko sing ngajar Petruk aku dhewe dateng sriko, Pak. Takon bisa Petruk. Bisa kelakon kuwi nampa pidana saka negara Ngamarta. Ingkang ditindakake marang para putra-putra. Lan yen teko mangkono mutarku. Wong aku nganggep kalah putra iki marang pan. Gambaraken yen Wisnu nuju kamen.
sono pusaka ing lebih untap songko ing pagunungan. Ini maksono ngungkuri marang wong agung luwat. Tanpa kanyono-nyono senjata cakra untap songko astan wong agung nututi pusaka-pusaka padha. Jenengan kok lenggah teng riku, Den? Mboten dinas napa? Rei kok. Kok dengaren kancane do teng riku kok teng ngriki. Aku mlaku-mlaku, kowe kok ndi mau? Saking sowan keng Wanata Ngamarta. Dewi, ya mbak, wani nek mlaku ana kancane mah risi. Wis seneng nek mlaku-mlaku niku ijen ngeten iki. Wah, saki Petruk Mbak Gusi jungkatan barang. Eh, angge ilok-iloke Kang teng kutha kok samane. Sarung barang mesti resik. Ha iya. Mongko nggih ming sarung niku mingen. Lah munggo perlumu kok kowe sowan nang Amarta. Ajeng ngaturi sinuwun Ngamarta sakadang sepados rawuh wonten Karangkabulutan komplit langge sakadang niku pun komplit ngaten kesini sarumbungan. Ayo arep perlu apa bapak? Mantu mantu nggih sing dadi manten. Oleh sapa dereng padus. Anggih niki flore wangi padus ngeten iki. Kowe iki wong ndek bojo kok ya. Wah, la sampean ku ora ngrasakne to bojo niku kula nipun pirang-pirang taun iku ora randhe anak. Monggo kula iki ndelokke bojo kula kok sebuah. Ngelmu kok ngono kok dinggu maune kepiye? Menek ketoke niku maune niku ayu kok jebul sesuwe kok saya elek saya elek. Anek kat duwe turun niku tegese niku ana sing dimpimpi anake calon tak nggawe gendulan nyawaku mboten di anak ulang-ulang bendina mek karo kambil mawon. Bakul kambil nggih pripun nyaman niku. Iya ini bujaran itu malah kena alangan, kena penyokro bawa ampun aku lorewangin nunjang palang tahan polisi. Mulanya udah cok senanangan kula munggu kersani kaki kok arep bangun kayangan kising dibangun kayangan ngendi umbel ngerti ini kula. Lah kowe iki dikongkon iki kepiye kok mindun gawene? Kowe sampean ampun maido, kula niki mau tangi turu. Petro kowe mangkato nang Ngamarta daramu atur tindak mrene. Mongko nggih mengakon tok, wis kono mangkato kono. Sangu nggih mboten. Malah nek gelem kula kan sangu. Pitik niku won ngampir keteng peken bareng kula tandak pitik jane mboten ajeng brodol sak payu-payune bulane teke tangga kula. Saya kepeksa mboten sida.
senajan ming tetep ngeten niki ajeng kok bagus ini kok sae nggih gepeng ngeten niki panjen boten mikir kok ketua kula ketuamu ayo Semar niku panjen boten dipikiran kok dhewe ngono luwes sang nandindi kintal-kintil karo simbok lah kula niki ijen lah monggo dhewe ajeng seneng-seneng gelas cukup ajeng pripun slendro pelok bare kaya kula niki slendro sopan pun peyok-peyok e gamelane gamelane peyok tabuhe pun bubar wong kok sing dipikir kok mung sing ora-ora tak kandhani sing perlune aku wae kepengin ngerti marang lair batine Kaki Semar kok dadi ngucapake bangun kayangan kuwi Kaki Semar kuwi wingi-wingi karo saiki apa ana bedane apa ora mengko nek pancen kuwi iso ngandhake tak gambarke mesti cocok karo karepe Kaki Semar watake bapak pancen wonten wonten bedane wingi niku nek nek dereng badin kagungan kersa niki niku anggar metu jedul tembangan mesti kutut manggung ngundang anak-anake ning pun nonton cak jrone sesasi niki bapak niku meneng mawon anggar-anggar niku menteng jurun sentong kali celumak-celumik mongko sing tok disanding adimu ndoro kula Abimanyu sing tok dijak omong-omongan lirih nggih lek kula gumun niku ngoten niku mongko mboten tahu mangan niku mboten tahu arang-arang kok sedina mangan pisan niku teneh kerep mboten tahu mangan sak upama teng omah mboten tahu bapak nggih ning jajan mawon malah borosi ngriku niku bedane sing ping pindhone wonten beda malih Kyane Semar kaya dene idu geni sak niki-niki ora kok jutuh bul niku mboten tegese dugene niku ana wong lara tambani mari ana wong semaput didamu bapak mari wong lempoh ra iso mlaku pirang-pirang taun didamu bapak mari we lumayan nggih pancen nggih nek bapak dong perlu wonten wong lara nggih sing damu nggih kula yo mari mati ye man ora kenah tak kandhani aku saiki iso ngerti karepe bapakmu nek pancen wis ana kedadean kaya ngono keterangan bapakmu dina iki ora baen-baen kena tak paribasake kompol isi madu memper lho kok memper jalanan wingi dirubung semut ora konjur madu sing legi iki ora toto lairit bapakmu ning batin-batine sejatine ngoten iki mula jotok waneni wiwit iki bapakmu jotok waneni getak ora kena apa meneng nganti kowe mara tangan bapakmu mesti malati jalanan karti bapakmu kuwi tumrap karo pepundenku Pandhawa tumuju marang para kawula sire bakal gawe nggih pancen bola-bali pun wonten buktine pancen nggih cok ngoten niku ngopo ya mbuh langge-langge mau karang sak dong krungu sak dong ora kuping kula niki sing kriki niki rak pun rada budek sing sitok malah babar pisan ora krungu e niki rak pun lo ganti kuping ember nek ngaten Kyane Semar iku jane saniki niki tumrap ping lair bapak ning batin gedhe pangwasan gayo mula bener para pepundhen kuwi para bakal dibangun kayangan iki perlu bakal bangun marang rasane pepundhenku Pandhawa weh niki wae kang ana Tandrawati ngendikane malah sing ora-ora duka niki wae kalih kula kula duweke bau 17 gedhi balala ngoten barada srik kula ning senajan srik nggih mboten dadi napa wong nika pancen biyen nggih mung-mungan kula kok
Ning mbok yo yuwa kuwi ngerti yo karo bebukane. Biyen dek cilik dengklek engklek. Njaluk kerupuke nangis-nangis tak rewangi tombok. Aku bareng dadi ratu kok kali kula yo ming ketipal pitu rada lara ati kula. Nek kalingan jaman biyen kula pancen njur tekan ing sepriki niku ana tembung ngoten niku njur. Wah, pikir kula rada magedeg ngono. Orang ngelingi karo biyen-biyen ngono lho. Ya kowe wae sing kudune duwe ati segoro. Oh nggih, dan ati segoro ususe prau. Mungkin omong malah selemongan ya tak rasake ana usus kok prau. Wis saiki ngene, Truk. Kowe nek nggugu aku toto-toto Bali. Bali kepripun kok iki nunggu ngendikane Kang Wo kok. Iki Siwa wis rawuh ana Karang Kaburutan. Kowe iki nggo ora cepet bali. Loro awakmu. Sampeyan niku pripun niku? Lah luput kula napa niki? Wo Prabu Bathara Kresna muring temenan. Mongko sing didhawuhi Kakang Gatotkaca, Kakang Antarja, Pak Cilik Sencaki kon mentung kowe. Oh malah nangis. Wong ora dosa ya dibendungi. Meneng. Tane duit endi? Wong nanging guyen ngono wong mi duit ya mak gragap. Panjen duit niku iso nambani sak liring pasusan. Dan niku kena dinggo gawe tujuan apa mawon teng duit. Anjane luwes kok. Mula mboten dene duit sesuk niki wae rada mangkel. Anek ular ngepit ngoten lah ngepit e. Lanjut niki mangke upama kula niki dipentungi kali putra-putra Ngamarta njuk pripun kula niki mangke. Ajeng nyambat sok sinten. Wis kowe aja kuwatir. Nek pancen kowe tunggu keterangan iki kok bakal ana keterangan ning ora sekawa Prabu. Ingin bakal paling keterangan karo kowe mengko kowe weruh dhewe, ngerti dhewe. Nggih. Ning iki genah nek Kakang Gatotkaca, Kakang Antarja, Pak Cilik Sencaki duar nggoleki kowe mentungi kowe. Senajan kowe mengko dandam karo Kakang Gatotkaca lan Kakang Antarja, aja kuwatir. Aku sing arep mbelani kowe. Larak ngene. Nyikep-nyikep. Ora tau ati sing nyikep-nyikep ora. Awake buat lera jamak. Kanane adis malah nganu ya njur lemes niku ya. Wondo iki nek ora kalap wong kok tanpa resikan sak wong tuwa kok ngono. Dadi anu mboyo adus. Rok-rokan bareng. Nek niku ana wong lanang kok kon rok-rokan. Lagi matur nuwun sakderenge Mendra Antasena kersa badhe labuh kaliyan kula. Watak Antasena ngene, Truk. Arpa dudu sanak dudu kadhar pancen bener tumindake tak labuhi. Arpa sedulurku dhewek tumindake kleru, wajib aku ngoperasi mentale. Bagus. Wah, pancen rada lumayan. Kowe mengko sing arep mbirani aku sing arep betengi kowe aku anggih matur sewu sembah nuwun ngendikanipun Dara Antasena wis kowe tunggu kene aja nganti aku konangan karo Kakang Gatotkaca lan Kakang Antarja aku tak ngenteni kowe ning jero bumi ya nggih mungko nek kowe ana apa-apa obo wae njejak lemah ping telu kuwi tandha nek kowe ngundang aku mengko tak prinani. Kowe nganti dipiloro karo Kakang Antarja, Kakang Gatotkaca loro tak tambani aku ndi pusaka sungut iki. Niki, lalu memek-mek ora pangane letenge ora ilok. Dimek-mekke. Niku, iya. Niku kena nggo nambani wong loro iso mari. Mbok aja meneh ming loro kowe mati tak tambani waras. Wah. Marem gue lo
dan seneng upama kula mangke penduke krasa lara. Tambani mari mari nek kula mati tak tambani urip. Ah nek ngelih oh ayo ora kena nggo njalukke pangan kaya model-model pun kula marem banget. Matur nuwun sakderenge mugi-mugi mangke menyang saged nampi piwales kaliyan ingkang murba jagat ya. Kondang iki bocah ki rondo sinting. Nenek ngendikan kok kaya nyenengake apa ya ndak tenan apa piye. Rada seneng. Ngopo, Tru? Wah, wong dandani sepatu ya sampeyan iku kok ya. Wong edan. Lah tak kok nek ngundang aku, sepatu kula niku mengkap-mengkap lagi lho. Sekarang main gek. Tetap aku nih kok tikus ki. Tuhan ogeragapan aku harus ngurip ke kowe tak konek mati polora tak tambah nih bulan ini dandani sepatu tahun itu kemang kono kuda poporo putro putro pandu petro pandu ku petro pandu ku Petro tak terima kowe bekti karo aku iki. Sawise aja kaget aku merbeki karo kowe. Matur nuwun. Aku ngemban dawuh sangka pepunden ku Ngamarta, wektu iki Petro didhawuhi bali ana Karang Kabulutan. Iki maksude Koko Prabu sak kadang ora bakal rawuh ana Karang Kabulutan matur ana ngersane kaki semar. Taman tunggale sinuwun Darawati wau ing ngendikan. Agek keng roko mon boten kula tampa menapa malih sampeyan. Yen dereng cetha nampi keterangan saking Ndara Prabu Puntadewa medhakipun Ndara Sena, Ndara Janaka, napa Ndara Kembar, kula boten ajeng lunga-lunga. Naming putra-putra mon umure niku sak ngisor kula adoh. Bisa pelakon ini kurin duwiri tingkang atau ini mergo seko kena pengaruh lah seko wadi-wadini kalian keng roko noto Ndarawati gandeng keng roko kalian mulai kebacut sengit ngatam ini kau ramukal kau piyambak tak akon ini sengit itu ya segelem anggar pulau ini kau orang nyoto-nyoto luput mengkai ke gelem bali kora ini panten gelem bali mangkat orang gelem bali ditakon tusuk aku dipertoyan nyigar siramu ajeng mang sigar. Yo. Segi napa? Are tak mateni. Oh, sampeyan ajeng mateni kula. Oh, gampang. Kula anggap sampeyan iku yo kemendel. Senajan kula ming pono kawan, ning kula percaya nyawa niku dudu dake sapa-sapa. Sing duwe nyawa kula niku sing gawe urip. Arpo digedong lawange sapi itu nek panten pilih di mati nyawa niku nek lunga ora tau lapor. Terus leleng ngoten mawon. Ning ajeng dikeroyok gegaman nek panten dasare dewa isih maringi panjang yuswa ana mergo gampang. Dadi kula iki nek jabane tak pateni ngoten kula anggap dudu napa-napa. Tenan niku, ampun tuwa wis tutup umure. Nek panten wani karo aku mulia wani ngadek kok anggepen aku mungsuhmu aja kowe nganggep yen aku bendaramu. Rindu
mawur katon mangawur rutinon lir tengah raning sentaki woy sentaki karo sedulur tuwa kaya mengkono karmu ora ngerti kira kamu Manduruh Prabu Baladewa. Baladewa kok kaya slontrot bareng aku Baladewa yo lunga Petro ora gelem semingkir aja takon bisa lara awak mang mriki awit jajal jajalan kali kula. Watune singkirke dhisik. Karang go mati ganjel e. Dene iki weruh mayit resik-resik wedi. Wah, pandan atane ndoro sentak iki dan rada lumayan. Nek sejene sirahku ngono tempiling ya rada pet-petan. Gandeng sirahku kuwi sirah tuwa ya tak anggap biasa. Kowe iso tangi Petrus saged ora loro tak antem ketoke nggih mboten malah matur nuwun rondo enteng lek kromo mete nek panjenengan kuwi pangga mrene tiban tan kaping pindung kan pakro sigar kram nggih ampun takon desa anger kecekel wae kena tandak ilang slepenmu. Tandak cedok katabit ke ragi mumet